Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hadratin Nabi Sofa Muhammadin sallallahu alaihi wa ashabihi wa sallam. Sawtullah wa sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وتوب عليهم الأقوال لدي آمين بسم الله الرحمن الرحيم فإذا جد صاحبها في سلوكه وتابع إرشاد شيخه Wa'idha jadda nalikane temen ya niki pelaksanaane wong tarekah niku setiap mursid pasti menyelenggarakan istilah zawiyah orang yang jad mujahadah utawi riyadhah pasti niku sebab nopo di dalam rangka untuk menunjukkan jalan ruh untuk usul ini harus lewati jad dulu mujahadah riyadhah kula wangsuli untuk mencapai sakwise wong zikir menyadari proses wong zikir dadi sebab tingkae ing dalam tauhid beda sebab maune langkah imane barang ditalkin ana iman lah niki tergantung sakwise ditalkin diisi sebab dasare hadis lakinu mautakum niku ajak lalen soale wong zaman-zaman sakniki perkembangan otak yang setan makin cerdas. Ora usah yang wis hafal lah niku. Niki supaya disadari dan bukan untuk dirinya menyelamatkan umat. Artinya pengalaman-pengalaman yang real nyata di dalam Quran belajar kita itu untuk meyakini dengan untuk membenarkan keimanan kita. Nggo benerakan imane makin tambah yakine maring dawe Allah. Wis saiki koreksi mawon sing dadi kiai kira-kira wis mantep temenan dalile anjuk ati beli. Niku sing ngomong kula niki belajar. Sebab apa zamane Kanjeng Nabi pun enten berarti yen kaya niku awit jaman biyen. Lah yen saiki ana wong muni hebat ngunguli sahabat ya kula isih bingung ke wong. Aja dianggap remeh. Dadi wong riyadha niku siapapun mestinya berkewajiban tapi susah nggo wong sing durung ana imane. Kula wangsuli nggo wong sing durung ana imane tapi ngomongnya tang ngomongnya nyong iman tapi jerone langka. Sulit bagaimana dorongan untuk bener wong jerone tujuane ora ning Allah kok. Lah teng mriki kula aturaken niki pun kula panjenengan cetakaken niki konsekuensi ning mursid nganggone kitab tapi kula duwe metode nggo mahamna para ikhwan niki ngetak skemane wong zikir iki aja dianggap muni komik. Kaya niku skema zikir niku amalan kita dua zikir jahar karo zikir kopi tujuannya gua apa dan kita ngerikan dan tulisan gambaran wong zikir sebutin la ilallah sing nomor loro zikir Allah Allah niku enten tulisan dibuka niku ya tulisan wau anak garis sing nuduhaken pertama memperbaharui iman niki cetakan niki tujuannya niku niki jumlahnya 4 lembar tapi niki untuk bab yang akan datang sebab niki kitab meh katam diringkes kitab sing dipun sebat miftah usudur artinya kuncine maring ati kunci apa nggo anane wong sing kepengin usul lanjut sebab pirang-pirang wong muni
ilahi akeh, tapi orang gelem ngaji ilahi netok apal. Tapi durung anjuk ning tekan anggap mana bisa anjuk lah niki. Kula terjemahkan. Ilahine ngerti datang panjenengan Gusti namung datang panjenengan Gusti Allah anta maksud wis paham. Tapi wis anjuk durung sejane. Ayo saiki koreksi. Niki kudu sadar. Sebab niki bab sing kula aturaken faedah jadda. Niki mehatam. Lah kula buka niki maksudnya panjenengan nggo genahna. Allah Akbar. Kaya kabeh kula ngomong bolak-balik tapi mbuya mbebel. Niku. Dadi niki kitab diringkas nggo pahamna ndak gampang jalan amaliyah utawi pikiran nangkepe tak ringkas model kaya niki. Niki sing teman tujuannya apa dua unsur dikir siji wong dikir sawise ditalkin untuk meningkatan iman dasare hat jadi tu imanakum. Nah jadi tu imanakum bikas roti kaulila ilaha illallah. Penjenengan kudu merasa bertanggung jawab sebab lingkungannya penjenengan sedulure kacane tanggane eta wong ta repot wis diangkat nuwun sewu apa maning sampe nggo panutan Allah niki nuwun sewu terpaksanya ngomong kaya kowe lha kan kaya iki dipikir-pikir wong ngomongan genah nang lingkungan nggo panutan nang lingkungan nggo panutan nggo panutan kapan kaya kowe kudu berpikir. Sebab penjenengan anak lele plus wis ditalkin darani primer sih. Lha niki maksud kula, oleh ngoten niku nggo gampang. Nah, cekelane ta niki kitab Miftahus Sudur juz awal karo juzani. Nggo gampang nak penjenengan. Lha niki wau tak ringkes niki jumlahe. Skema zikir niki sing terakhir pertama niki nang arep. Wah, prosesnya wong dikir niki nafsu. Niki sasarane mesin. Gambare niki simpan go dikir pimpin prakteke nang arep. Lah nomor loro namane. Nah, niki wujud oleh dikir prakteke. Nah, niki proses oleh zikir syaratnya primen oleh masa kalimat oleh menang lagi wonten sih. Ayo dikiai ini kayaknya nggak boleh dikiai ini mangkat beli sih. Coba tadi diwaca tadi kena ngarep nomor loro yaitu skema proses zikir pertama zikir praktek oleh zikir bener primen nang riki bikol bin lagi kan anak garis sing sajurure garis prakteke wong zikir sebab ge mahasiswa kape supaya paham lagi karepe tulisan nggo gampang ngena ayo niku. Jadi praktek oleh zikir niki lembar yang kedua skema zikir prosesnya niki prakteknya proses lah niki rengkese tujuannya gua apa niki wow si kulo tuduhkan lah sawise dilakoni bener gua orang lakoni lah gua akhirnya apa lah niki ya wujudnya mau yen wapus bener niki perkara loro. Dua unsur penyakit mesin nang menjorone menungsa yaitu dua unsur apa baik? Nah, niki sing nggo ngilang nake kur kalimate loro la ilaha illallah karo Allah ya kuwe. Lah saiki anggere ke wis ngerti to li ajek bae bagaimana dia boro-boro meni wakil talqin. Lah mulane kula heran. Bisa ini anak wong kiye bebling ngerti jare mone wakil tal kena si keprim bahayane teng mriku. Dadi kula mboten badhe nyetak oleh kula panjenengan men ikhwan wakil talken kabeh ora wong pangkate Allah kok. Mung setiap ikhwan sing wis talken kudu bisa ya mulane bahasane kula menyesuaikan
Jepang sing di dalam ketepi anak kiai, anak ustad, anak sing setengah ustad, anak sing paham. Lah niki maksude kula kaya niku. Merasa tanggung jawab. Ayo kene maring para murid mulane aja dianggap remeh. Lah, yen wis aku tujuane nggo imane men tambah. Angger imane tambah. Nah, niki tengkriki wau membersihkan penyakit jiwa sasarane loro dua unsur. Apa? Lah niki nang tulisan wusul ke hadirat ilahi. Wusul kuwi teka. Rohe teka. Ayo niku. Kula kan sering simpel. Wong anggere wis ditalken tole karo Allah lan niku. Fadkuruni adkurkum. Kowe menurut makna orang ahli tarekat fadkuruni addu'a. Ayo niku wong syariat. Adkurkum niku jawabe Allah astajib lakum. Tak dongakna. Wong sing donga lailallah kuwi doa. Lailallah kuwi doa. Lailallah, lailallah tali bener kuwi doa. Mung boten nuding dongane apa? Ya nang Allah panjenengan ngertos kok Gusti. Dadi meneng yang gak utang kuwi Gusti Allah ngerti aja bingung. Dikon kon dina utange ya kok. Ngaji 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 ngaji. Kula ngomong boten teori memahami tok tapi praktek. Dadi nek kula sering ngomong lan asing kepikir, ya mikir-mikir ya mentoba, tapi ora kepikir bisa. Niki nuwun sewu mung lagi ngalam Gusti Allah janjine niku bener kula syukuri namene ta hadis bene. Ngomongaken nikmatane. Kayane gawe gedung masjid ora tau gawe panitia. Terpaksa nyong ngomong, mungkin kenikmatan. Oh bener Quran. Beli niat pamer beli. Maksudnya pengalaman tukar pengalaman. Allah, perlu kurang apa anger nyong ngomongnya kayak kau. Orang tahu. Sampai tingkat sekarang untuk MTS boten naten jaluk seperak. Baru-baru dadi. Termasuk gedung niki sing go panjenengan memang sengaja untuk syawiyah. Oh yo niku. Orang tahu niki kulo dasare belajar guru maring pengersapan nom kok iya ya iya lah niki mulane ya Allah lo kan kayak beli gena gena dah nom jadi anggar si susah baik lah niku jawabnya bimen jadi unsur untuk usul belum. Ya, monine tak wis dilakoni, tapi dikirnya nyatanya tiga unsur mensucikan jiwa, penyakit hati, membersihkan yen wis perkara niki dimiliki dening wong sing wis talken dilakoni bener, menjadikan wong mau usul. Ket buka weruh maca beli sih, Bro. Maca. Nah, iya diikuti. Ittisalu Hadrotin. Itisol kowe usul lanjut. Kapan anjuk kowe mikir Qur'ane? Lah ge ilmu teknisnya kaya kiye praktek e. Nah Qur'an fadkuruni. Fadkurkum. Oh, lho kan kaya ora nyambung nyambung. Wah. Kesel kula. Ndeleng nyawang wong sing oleh langsung murah. Darane orang ngeden-ngeden. Bisa ana sih ya. Ya niki nuwun sewu, tapi yang ngomong kaya ki terbatas nang wong sing si kaya kiye. Ngaji umum ya ikhwan ikhwan dong mana klip ya beli wan yo. Blayu kabeh kok. Lah niku kaya niku dadi mulane yen kepengin berhasil panjenengan niki. Yen wis usul oleh zikir ya Allah, mau sing dimaksud fadkuruni adkurkum lah kowe yen ana sapa itu adkurkum eling lah wong sing dikir la ilaha illallah kowe wong arine wong sing ning karo Allah idza zakaroni nalikane ing wong sing eling maring ingsun idza zakaroni Allah taala niku wau panjamin adkurkum wong mau Allah pan eling maring wong mau artinya wong ini bersama Allah usul
Lah yen wong wis usul Allah jawab. Ya nyong ya karo kon. Dadi wa ana rabbuka wa rabbuka ma'aka. Wong mau karo Allah, Allah karo wong kiye artine kesanding. Wong kesanding karo sing sugih, kesanding karo sing ora butuh apa-apa. Ya wis enak nang menro. Niki prosentase guru dereng sepiraha dalam pengertian nglakoni sing koyok niku. Tapi mesti ngrasakna nikmate oh ya bener. Nuwun sewu. Lah yen wis kaya kowe rungsep terus apa? Lah ya mana mutu itu? Lah dulu lah ilang kok lebih dari miliaran kan dari sampai ke pimen sih. Terpaksa tak buka. Ayo, wah, kula kan sering ngomong, yang mangkat kaji sih ngajak kenapa? Syariat iya ini, tapi hakikat tidak bisa. Kula kan nawu cerate wong kepengin haji. Wah, niku. Dadi anger wong wis kaya niku keluberan. Mukbasatun kaya niku. Wong jerone ben nyambung. Ora bagaimana? Sebab nang kene wau diaturaken jadwal kuwi sangake kudu wa tabahir sati sedihi. Wahamma zikir sing temen tegese bener dawam ya sidki terus ikhlas ketelu yen wis telu dilakoni oleh wong mau muncul berhasil perubahan sikap sebab penyakit yang ada di dalam manusia ini sing jumlahe nafsu lawama karo nafsu amaro ilang menjadi ittisalu ila hadratin ilahiyah. Yen wis kaya niku krente gajamane ngomong gembor meni nyong jaluk aja. Ila yang ta maksude wis maknane ya Allah wis lang kemaring. Liyane langka. Sebab yen wis kaya kowe ceritane wong wis mampu melaksanakan amalia ilahine aja mau ngomong tok ucapane ilahi anta mati ya. Wah, tapi jerone ta maring dindi ora. Ya orang jokan, cukup. Wei kaya kuwi. Lah, yen wis ila hadratin perkara niku wau wujude bersih hatinya sampai yang terakhir. Yang ngisor tulisane. Kebahagiaan yang suci namine sa'adatul qudsiyah. Lah kiye? Sa'adatul qudsiyah niku teori ilmu cara ulama tareka, cara Qur'ane mau wong sing ngalap ridho radhiyallahu anhum wa radu'an yen wong ridho maring Allah, Allah pan ridho Quran yen wis Gusti Allah ridho mana bisa dia susah ndak ayo niku. Nah yen wis panjenengan niki wau dadi sebab sa'adatul qudsiyah kehidupan yang tenang yang mendapat ridho Qur'ane mau radhiyallahu anhu wa radu'an. Artinya wong sing ridho diatur dening Allah bombong. Lah ki anjo ke ridho anta maksudi wa ridho ana wis anjo apa durung be perlu durung tak omongen. Yen ngresula jare sampean ridho beli. Ngerti tangat diladak nuwun. Mboten. Ngresula ora ridho. Kula kan sering gambar dalil akal. Yen ana wong lagi temen kok Allah taala nggo ngangkat derajate diuji le ridho apa ora. Diuji. Sing diuji mung kowe wong awam pikirane mone nyusana. Ayo kowe mulane kaya ke barang riya itu wong wadon ngamuk terus lah kaya ngrumdung durung. Niku ujian. Ayah ini ku prakteknya pertama ini ku wis didorong bengko anak mana wong nate wong ala perido nguduna kaya kue guru pan ngangkat derajatin murid lebih sana sampai belayu boleh timani guru langkah sih bisa mampu oyo niku niki wiswa kaya niku wow menjadikan orang sing mendapatkan wau janjine Allah radhiyallahu anhum wa radu'an
Gusti Allah pan ridho maring wong sing diridho. Ni wong sing ridho diatur dening Allah. Diatur dening Allah wis ridho beli sih. Lagi anggar diatur dening Allah, dhewe seneng karo susah bombong. Kowe latihane gampang omongane takrikis kaya kowe. Bombong. Ya. Anggar is bombong lagi cara ibaratnya wis kaya niku lan niki. Wong sing oleh wong mau jare Quran nawaradhuan. Allah pan ridho mari wong niki. Lan niki bae kudu ngerti yen ora ngerti. Lah niku mulanya faktor unsur oleh zikir mau untuk mencapai terakhir yang wis panjenengan wau zikirnya mengalui proses. Proses arahe wong zikir dua unsur la ilallah karo is zikir Allah Allah tauhide munggah sebab dodoke keyakinan nang ati ditanam niku nang latifatul qalb. Jeritkan waktu zikir ismudat sampai kepada sir. Ya wis nyambung? Yeah. Ya. Jadi beda waktu zikir ismudat Allah Allah kowe rasakan bener sampai kepada wilayah yang paling lubuk hati yang paling dalam. Istilah nang torepat namine sir. Yen kon grambyang tok Allah Allah tok ora tekan maring sabapa apa wah. Sebab ati sing go jerit tempat ismudat Allah Allah kowe wilayahe tekan sir. Alam fuad sahab lub lan iki mempengaruhi keyakinan Allah nang jero bobote niku mempengaruhi perbuatan niku lo panjenengan lan kehidupan perbuatan lan uga kehidupan apa pengaruhe yen wis masuk wilayah sir itu dari makom makrifat. Sebab wilayah yang roh niku ibaratnya tauhid niku ana sing tauhide nganggone akal lan iki wong tauhid tapi nganggone makom syariat ya yen ora cocok karo akal ora iman omonge ta ya iman tapi nyatane realisasine langka ngandel siksa tapi siksa di waktu segal dina layarane ora ngandel lho. Ayo niku, mulane niku makom akal. Aja ngomong nyong wis bisa dalil ini dan itu ya, tapi buktine kowe kok ora rekod ngerasa kena. Yen wis wujude wong mau tingkate imane anak, lha niki anger wong wis ditalkin makome anak imane diisi. Lah iki klasifikasine perlu perjuangan. Yen wis anak imane, gelem temen anggar urung talkin nyawang sampean bingung aku tuh ngolem ukur kaya kaya tuh kanane iya orang masuk akal sih kaya kaya itu iya kalau orang diri itu ngomong awam sih ngorong paham kan sia-sia orang kenapa kan orang merung dalan sih diambah orang iya sih wih kaya kaya mulanya kudu memahami jelenai ya orang jelenai tak ya orang wong pada gumun urut kayak gue tau ayo gue bener belinya ngomong yes. Neng sampean pada gumun beli sih niku mulanya niku yen wis koyo niku roe sampean kudu paham sampean roe jalane maring Allah liane maring setan ya sejen karo Jakarta Surabaya. Yang gambaran setan di kuning Surabaya sampai di Jakarta beda. Tumpakannya beda. Dalannya beda. Repot. Kayaknya tumpak kaya gue. Ya, yang wis wujudnya panjenengan memahami unsur loro kendaraan sing ditumpaki nang zikir ismudzat mengko wujud. Kehidupan wong mau mempengaruhi maring klasifikasi ning iman nang jero ning ati. Yen wis masuk wilayah ditalkin oleh zikir ismu zat nganti tekan jero ning kalau Bapak Fu. Lagi apa bae ngelfu ana jujure ana. Jujure wis duwe beli. Durung, ora apa-apa, ngere paham. Niku, Fuad. Jujur
apa maning diwehi namanat kon kaya ke kon ngalor ngidul kon ngidul jiplong ala wis pangelan ke kudu paham yen wis wujude wong muncul niku fuad ora dipaksa Allah sing ndadekna wong mau fuad ana nang wong mau sebab zikir nek aja salah paham. Oh ya niku, yen wis fuad masuk ningkat sahabat. Lagi wong tingkae zikir oleh ismu zat tauhid masuk kepada sahab demene maring Allah beda. Wis sejen ke wong nyong pantakon sampai nang ngger wong demen udan mandek bele. Betul. Wong demen-demen duit sampai mandek. Betul. Loro apa? Payung kan kaya kowe wis kaya kowe dong-dongan ora apa-apa gereng ngerti dingin endah munda amin. Jadi ini wis anak dari fuad dingin baru masuk kepada cinta kepada Allah. Tapi kalau ini bunga ora tambah sudah ora tambah kapok mbutang busing mone nyong kapok bong sapisan boy pindosi lah wis repot, ya tambah repot panduru tambah ngendi wong sing duwe Allah tapi nul kulub gue sing duwe Allah niku yen wis wujude mundhak ke anak demene mengko sejen ning Allah yen wis kaya kowe balik uripe wong mau ningkat mesra maring Allah dadi yang harus anak demene nggo mundhake ning mesra. Ayah ke, wis mesra apa durung? Bingung ya, menepet durung puru-puru mesra. Ayah ke, lama ring Allah mesra gambaran akal sampai nih bojone, bojone tambah tua tambah ayu apa tambah? Keon, kesut, tambah kesut oh ya, tapi melase. Nah, mesra. Allah, enggak kayak gue. Sampai fitnah macam-macam wong demen pesek ini ora urusan pokoke nyong melas muncul nang jero ajane bojone tok tambah tapi ini Gusti Allah tambah dosa kepri ngowo kuwe ning bojone wis mesra tapi ini Gusti Allah ora mesra lagi kepri mengko. Sampai ngomongan wis kaya karo Gusti Allah ora mesra ya Allah. Wis bener-bener. Wis pirang-pirang niki sing kula tak contohaken, kula belajar to karo pengalaman mawon. Wah. Ya. Angger sampean mungkin bingung, iya bingung. Ya bingung wong kelasé urung anjuk kok ini itu lho. Sana apa? Iya ta. Lah repot apa kita aja kok repot. Niki terpaksa gambaran perbuatan dudu karepe hawa nafsu niku lha upama kula niku sebab maning dudu sampean salah paham dudu jelas maning dudu hawa nafsu bon wis ora pantes secara akal isin tapi itu Allah entah tujuannya apa saya enggak ngerti tapi saya terima tapi lama masalah pada baik. Bukan duda upama tapi ya insya Allah ngerti kok langkah Nabi duda. Oh. Temenan ini ngomong terpaksa tak ceritakan. Kemudian aja ribut sampai soal bojo. Wow. Ini primen jari sampai nangkep banyak tangan. Ribut kok bojo kok ribut. Iman beli tahu ribut. Niko. Jadi semua diatur oleh Allah. Niki namung ngemen aja nganti anak ikhwan sing ora paham ilmu nih kadang-kadang saking orang nyandake kejebak. Boten. Sebab sing kaya niku memang Allah itu sudah ya begitulah. Jadi wong sing wis nganti mesra karo Allah, angel dijewit. Sampeyan dijewit bojone primen. Maning. Jaluk kecewit maning kok ya. Iya, jadi bolak-balik dicewit. Ya sing cewit to sing angel. Niku gambarane koyok niku.
yen wis panjenengan pun buktine kaya niku mangke munggas makom ya apa fuad terus sahab terus lub sahab niku cinta masuk kepada lub mesra yen wis mesra kanggo munggah wah panjang saya kaya niku. Yen wis mesra karo Allah, abeh langkah perkara sing oleh kula panjenengan rahasiane dibukakan wa al insanu sirri wa ana sirru dibuka. Lagi makome dari makom sing kaya niku ngomongka akan ningkat makrifate nang wilayah malakut munggah jabarut. Nah niku jare ngendikane pangarsa apa? Dzikir nanti mampai makom itu. Yen wis makom oleh zikir karo Allah wis tekan sak ndure alam malakut jabarut laut lagi nanti nginjak ning makom hakikat mus apa wae musim waktu orang akan diuji itu spesifik nanti orangnya oh ya niku dadi ruh di dalam niku tingkatane karo Allah wis beda karo wong sing ora belajar. Sebab wilayah lamalakut lamalakut kok dilewati sebab mau cinta mesrane wisana lah kowe nang wilayah malakut. Jadi kapan wis wilayah malakut niku ya wis tak tok. Mung bentuke makome dhewek-dhewek. Ayo niku dhewek-dhewek yen malakut sing kaya niku wae. Balik ning perkara labete wong tikir. Emot boten ana telu siji. Berarti ning sampean wisra asrori lho kok ibu kok ibu perkara sing orang masuk akal engko diweruna. Wis nyambung? Lagi kok makom waktu roe panjenengan wis maring sahab nganti lho kowe jabarut. Lagi perkara gaib sing angel ora angel wong hasilnya wong pikir koyo di. Wis? Yes. Esi bingung? Yes. Apa hilang bingungnya? Hilang. Esi? Hilang. Esi bingung beli? Benar. Jadi ini ku wilayah yang roi wong sing anak tauhid yang ku ningkatin nanti tekan semonten. Mulanya tanamkan mesra dulu. Maring Allah. Ayo kowe aja tau bersulah. Malah yang bisa alhamdulillah. Tutul itu nabu. Ya wis. Rapa apa bersyukur muga-muga berkah kaya kowe wis. Tutul tu napa itu kon. Tutul lawas tutul aja. Ya, tutul laris pan kulak duite langka karo orang layani tapi pan tutul kulak ana maning ana men sampean milih di sini. Kenyo kan sering ngomong kaya kowe. Ayo. Mulane kudu paham. Aja dodol nggo andilan. Si kerja kini akhirnya Allah soalnya ke bukan anak sing lagi belajar dagang udah terus jamin panoliri orang kau itu media cara belajar wong nang torekot ibaratnya ke si Ahmad Kanji ya ngono tipis sing wadon loro kak saya kue baik yang pol-polan yang pol ngawis lah mau kesibukan pun tinimbang kaya kue nganggur orang tanah sama aja mah itu alhamdulillah gua anak mana enggak gua sampe ya semua bener sampe aja balik nang beduk buat gua kaya kue orang ngandel ada sampe pon-pon kulak wain duit pon kulak wain duit pon kulak wain duit mau tutul genaunan yang tak duitnya langkah kan pulak lebih ya sama aja domong sing wadon aja aja ayo ngopol-polan yang pol nyewa godong baik ke cermai oh balik dari dolar orang ngantil dan sampai orang ngantil baik insya Allah ini gue wow tapi makome roh disit sampai kepada sahob loh wilayah ini ku wau si roh munggah di atas salam malakut wau dalile sing kula aturaken labete wa kowe nggo sampe anak apa tuh tunggu mursyid tok pirang-pirang wong sing koyo niku ya tutuk kiai tapi cepat dia itu sebab loyalitasnya ning guru wah
Niku ningali murid Abar riyen kula niku Allah Akbar. Wah, niku. Kula nek di bidang masalah bab oleh zikir wau tujuane yen wis makome roeh wis ngliwati kaya niku alame wilayah cintane maring Allah anak nang jero demen dhisik lan kok munggah ning Gusti Allah wis mesra lan niki. Angger wong demene wis anak terus munggah ning mesra. Jarenya wong mesra ya Allah Gusti. Wong mesra ning Allah, Allah pan mesra mani sampe di mesrane Allah kira-kira kepriye. Dadi nek ya kowe iki wong sampe mlebu kurung balik gancang iki kaya sebab wong mesra Allah Akbar. Niku mulane wow. Praktek oleh kula panjenengan dikir dalam pengertian ilmu thariqah wau balik maning tingkatkan termasuk wilayah roh sing oleh kula panjenengan kudu ngalami proses lan iki termasuk riyadhah mulane jamane wis 40 dina mandek aja kula sering elingna kaya niku aja sebab nanti ada wilayah makom jero ngur mandek sih pribet. Setane seneng oh. Oh iya. Wis berangkat oh ya. Penak puncang-puncang omah. Setan hit kan. Dion iki lek anak buenyo. Oh ya. Niku dadi wilayah sing kula panjenengan ambah niki pengertiane wau sing kula aturaken dhateng masalah oh. Zikir wa hamma fi zirobi muhayyat lan iki muhayyat manane urip nyala wa Allah nuduna mingkol bihi bidikri zulmatul ghoflati balik ora berpikir nganggo nek otak tapi berpikir ala imani tegese nganggo dasar iman dadi wa hamma fi zirobi menjadikan nyala urip obore Allah wong mau imane tambah nyala portasene tambah tinggi hingga ngerti yen wis ngerti mau boten nate berpikir negatif boten nate mesra terus iya wah niki dudu wong bodho niki malah wong sing ketibanan nuraniyah cahayane Allah sing diberikan orang itu masuk sehingga dulmatul ghoflatil ma'asi syai'an fa syai'a sehingga karo Allah ora panado ki wong keberek katone tok mung we wong umum monine susah mboten ayo niku mulane nek wong istilah kaya niku rawis maqom ing dalam wilayah maring Allah sandure alam malakut jabarut berpikir baik apa baik bertentangan dengan hawa dengan bisikan hawa mulane hati-hati lah primen pesan dalam tambe lah niki konsekuensine mursyid nuduhaken supaya hati-hati sebab nanti proses perjalanan kita di bidang itu terakhir tujuannya kan mau kepengen hidup pengurip sing dipun sebat kebahagiaan yang hakiki sya'adatil kudsiyah kebahagiaan yang suci mboten bahagia ala syaitan mboten wis anger kaya niku wong sing oleh hakikine oleh sya'adatil kudsiyah pun wah, jaminannya apa bewis Allah aja mone masalah dunia masalah cilik. Wah, akhirat bewis Allah nyiapkan maring wong sing oleh di anggap radhiyallahu anhum wa radhuan. Mulane wau nek kula panjenengan supaya dadi wong sing ningkat maqam imane niki mangke kula aturi dipun buka maning yen kaya ngenggal blabur dipotong kopi danyar tole dimutolaat tole dipahami. Yen wis dipahami kurang paham takon. Nah, gua wakai dewek. Yen wis panjenengan dilakoni, panjenengan diamalaken insya Allah. Mugi-mugi Allah paring inayah. Kali pengajeng-ajeng pinaringan tambah keluberan berkah lan karomai guru-guru. Allahumma amin. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allah.